Wilujeng dalu Mas Yuda. Wilujeng dalu Pak. Kok lancangmu ki lho. Sing ditimbali ki aku kok melu. Wong iki lek urung jatahe ra kenek. Leres Pak Minto nggih. Ha iya. Pripun kabare Mas Yuda? Pangestu panjenengan alhamdulillah sehat wal afiat. Sawangsulipun panjenengan kados pundi Pak Minto? Alhamdulillah kados panjenengan diparingi sehat ngantos sak yahenten. Alhamdulillah saged sowan wonten ing desa Gempolan. Sowan wonten dalemipun Pak Widodo Sarimbit Ibu Sulami. Luar biasa panjenenganipun Mas Edo sampun kepareng boyong putri saking tebih Pak. Saking pundi? Saking desa Turut Tusuk, Kecamatan Kelet Pager, Kabupaten Tunggal Gedek. Waduh. Ayo. Saking cedhake pokoke niki. Alhamdulillah namung derek memuji wonten ngersanipun Gusti Kang Maha Kawasa, muga anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung saestu pinaringan berkah rahayune satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin, Allahumma amin. Kekudangane tiyang sepuh enggal pikantuk golek kencana ingkang bangkit tata jalma, putra ingkang saleh lan putri ingkang salehah saged migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Allahumma amin. Hebat mergo wong tuwa ki rumangsa bombong seneng Mas Yuda le nyawang anake ganti sasi njur putra putrine putra mantu njur nggerbini ndang iso ngudang wayah utawa ngudang putu. Ha kekudangane wong tuwa nuwun sewu telu darmane wong tuwa. Siji paring asma sing becik, nomor loro nyekolahke, ning nomor telu nikahke lamun ta wis dewasa. Tambah siji le bisa ngomah-ngomahke. Lah leres Pak Widodo hebat kalian Ibu Sulami. Mahardya putranipun dalu punika wah ngrawuhke panjenengan sak rombongan, kula lan sak kanca hebat luar biasa. Iya. Nuwun sewu Mas. Kabar Ngawi pripun Ngawi? Ngawi alhamdulillah sak menika aman dan terkendali. Tulungagung pripun Pak? Alhamdulillah nggih aman terkendali. Awit sedaya menika lak menapa menika wong menika sing penting guyub rukun kalian sesama. Nggih. Njang sinanjang padha ngodinonga pripun supaya warga masyarakat menika tetep guyub rukun manunggal dados setunggal. Mergo sing diarani le sugih ki karo bojo ning lek sentosa karo tangga teparo karo sedulur. Leres. Kuwi penting banget. Nggih, santosane karo tangga teparo ateges napa to paminta. Wong jenenge karo tangga ki kudu sing sayuk, kudu sing rukun, aja nganti ban sindhe ban siladan. Ayo kabeh dirangkul dadi manunggal dadi siji kanggo majokke keluarga lan desane saling menjaga ketentreman lingkungan. Mula sing paling utama jenenge bab keselamatan keluarga ki ora nganggo sing diarani pager sing ngerusa ning nganggo pager utawa pager mangkok. Luwih becik pager mangkok tinimbang pager tembok. Jenenge pager mangkok njang sinanjang karo tangga teparo nek gelem rukun karo tangga teparo lak mesti aman adoh saka durjana. Rasa mangan enak sithik tangga teparone dirapani. Mangan enak sithik tanggane diwenehi, panen rada akeh tanggane diwenehi, niku termasuk saling tolong menolong, menjaga persatuan dan kesatuan. Pakis rejo lah nggih ngoten. Oh iya, kaya ngono ki Mas. Iya. Dasare sing ngasta panjenengan kok wah mesti hebat. Kita Pak Iba. Heeh. Iki nyapa kok lunal-lunul. Niki rencana aku dijak omong ora. Arep ngendum kerdus apa piye? Bisa ngendum kerdus piye to? Piye maksudmu ki? Aku mrono ki supaya Pak Minto men ketok. Dadi nek aku enek engko lali ra takoni. Lah pengen ngomong. Ya omong. Ayo ngomong kono lek pengen ngomong. Ngomong to kowe kadung kok omah nggawa cangkem lho. Kok omah nggawa cangkem to mau? Iki paketan kok. Walah. Pripun Pak Minto sehat nggih? Sehat. Mesti sehat. Lek ra sehat ora tekan kene. Lah nggih. Dalu punika enten nganten, Pak. Ya. Namung saged derek donga mugi-mugi rukun selalu. Mantene Mbak Nunung sapa kowe iki lho kok iso Mbak Nunung to Pak? Ora pirsa. Mbak Nunung kok. Oh iya Mbak Nunung. Iki piye to? Aku tak lali ra tak waca. Mbak Nunung kali Mas Widodo. Nah. Widodo kuwi bapake Mas Edo. Sing juragan mbako kuwi lho, sing conto mbakune dienggo ngalor ngidul ning dhuwure lambe kuwi lho. Kuwi brengos kok. Ya
Kalih Mas Edo. Mas Edo. Putrane Pak Widodo salimbet Ibu Sulami. Sulami. Kowe melu ndonga Mas Mumet. Nggih. Ndonga sing becik, ndonga sing apik kanggo warga Gempolan, apa meneh kowe kanggo suri toladan utawa contoh sing apik sebagai seorang seniman adoh-adoh saka Bojonegoro. Nek ndongakno piye? Lho ndongakno. Lah aku ndongake awake dhewe ra iso kok ya. Aku dhewe bendina geger karo bojo. Amin. Amin. Lho. Ora masalah. Lah kok iso ora masalah geger karo bojo. Amine Pak Minto ora mandi. Lho kuwi aja nyepelekke lho. Pak Minto ki nek wis ngasta ngadep kelir sebagai kiai dalang. Ah kuwi dirungokke kuwi. Dongane mandi iki. Dongane mandi ning delok sing nonton sakmene mbiyane. Nyapa? Pak Minto termasuk gak sopan. Kok ngelokke nek Pak Minto gak sopan, anggonan jangkep busana besus, kok kowe ngelokke nek ra sopan ki lho. Lah besus wong nek kene iki ya sopan. Ya. Lah nek Pak Minto ditanggap madepi rono lho. Dadi sing pengen ngerti kan ya sing ndi Pak Minto. Mas, Lah mbok madhep rono sekali-kali. Dadi tata cara Tulungagung karo Bojonegoro iku apa beda enek dalang ki madhepe ning penonton ngono? Enten miring. Miring. Paling tidak miring. Miring ku ora patek penak. Wong ora tau miring kok Bae jarang miring kok dienggo mlumah mlebune angel kok apa neh miring. Ya apa? Tembang iki lho, lagon-lagonan kuwi lho. Wong kok iso ndonga kanggo temanten paling tidak nuwun sewu, rumah tangga supaya sakinah mawaddah lan warahmah. Awake dhewe sadurunge kudu bisa paham, ngerti lan ngonceki apa to artine sakinah mawaddah lan warahmah. Ora paham kowe. Mesti ora paham kowe. Allah sakinah to? Iya. Arab kuwi. Lah iya. Apa sakinah? Yo sakinah kuwi basa Arab, Mas. Artine sakinah kuwi lho. Sampeyan ngerti? Ya ngerti to, aku takon mesti aku ngerti. Nah, ibaratnya iso nggelar kudu iso Iso gulung. gulung, ada pertanyaan, ada jawaban, Mas. Lah ngerti kok takon aku. Wong karuan mesti aku ora ngerti lho. Lah ora ngerti kok mlilik kowe kuwi. Pancen ya ora ro. Sakinah ki nuwun sewu wong supaya gampang memahami dan memaknai kata sakinah. Wong akeh sing ngomong sakinah mawaddah warahmah, sakinah mawaddah warahmah, tapi tidak tahu apa artinya sakinah mawaddah warahmah, Mas. Ora ngerti karepe. Sakinah. Sakinah Kuwi manten sak kloron kuwi sae kudu genah. Sakinah sae kudu genah. Maksude piye? Ateges wong lanang kudu duwe tanggung jawab golek rejeki nyukupi kanggo keluargane. Sak harus tetap terisi, sak harus tetap genah. Oh. Gitu Pak Minto. Ya. Nek wong lanang kok ngantek gak duwe kaya, gak duwe penghasilan, ora kajen. Nggih napa nggih Pak Minto? Nah, kuwi dirungokke. Rungokno kupingmu. Dadi wong lanang sebagai saka guruning keluarga kuwi kudu bisa mencukupi lahir lan batin. Aja mung glontang-glantong dina-dina mancing ae. Sapa mancing? Kowe Mancing hobi. Kuwi lek sakinah, sakinah sae kudu genah. sae kudu genah. Iya, sing nomor 2 mawaddah. Wong omah-omah kuwi lambarana ngibadah. Rungokno kupingmu. Wong omah-omah ki landasane ngibadah. Lah nek kowe karo bojomu paitanmu dadi bojo ya apa mbiyen? Oke wis padha senenge ngono. Aduh nuwun sewu Pak. Kaya ra umum no. Wong nek gak paham ngono kuwi. Dadi wong omah-omah ki mung dilandasi cinta mung mbok landasi seneng. Iya no. Bondo donya bakal lunga, derajat pangkat bakal minggat, rupa bagus bakal hangus, rupa ayu bakal mlayu, Mas. Tapi landasono dengan ibadah. Nek mbok landasi dengan ibadah, sak bendina, setiap detik kuwi kowe oleh pahala. Ora paham Pak Minto ternyata cetek ilmune. Tanggaku kae diniati ibadah ya akeh sing pegatan. Lho. Maksudnya nek dilandasi dengan ibadah, kuwi ning dinenji oleh pahala. Contone ngene lho. Contone kowe dadi Mbak Nunung, Aku Mbak Nunung. Ya, aku dadi Mas Edo. Waduh, wedok iki. Ya wedok anu Mbak Nunung kae. Waduh, meteng barang iki. Oh iya. Ya kok oleh meteng. Meteng barang. Dadi wedok. Blangkone dicopot dong dadi wedok kok iso. Nggih, yo. Wedok sing kemayu kaya Mbak Nunung. Alah. Mlakune tangane piye tangane? Lambene. Nah iki kudunge wong wedok kuwi. Iki nganggo kerudung. Sapa gawe kerudung? Ora. Goblok ora umum. Lah iya.
bongkok kancane. Ini lho dingenekne lho. Lah kele wis ketok manis ki. Lambene. Ngono kuwi Yahmene diculke ning Bolo wis payu iki. Alah jelas dipangan tukang becak. Aduh. Tangane Tangane ngene. Lambene. Sing isor lho cokoten. Kakean sithik ae lho. Lambemu ngisor cokoten sithik ae. Ketok le manis ngono. Karo mripate rada sayu-sayu piye sayu. Iki gari potong gundul ya, Pak. Ah, ya. Wong wedok kok potong gundul lho. Men kaya mondal. Ya gak potong ya, potong biasa ngene ae. Oh no. Mondol wis gak gundul lho saiki. Kene dikai kuncung saiki. Kene sakmene. Lah mlaku. Nyapa? Deheme wong wedok kok ngono. Lah yo ki ngilangi Wong swara lama. wedok ki deheme. Samara. Iso. Deheme wong wedok ki nek ayu beda karo wong wedok sing gak ayu. Wong wedok ki nek sugih ayu. Nek sing elek. kurang mengalun. Sankas. Kakean. Sitok ae aja. Kowe dadi Mbak Nunung, aku dadi Mas Edo. Kowe totokan budal ning pasar. Pamit karo aku, Mas Edo aku, karena kowe gagah, ganteng, gede dhuwur ngene kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sayangku. Ake gede deh rasa tresnaku. Bojo ngene iki, Pak. Lah iya. Saking tresnane, saking sayange. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kula badhe minggat. Kok iso minggat lho. Kula badhe tengpeken badhe blonjo. Ayo kudune dicontoni. Lah iki lagi pamit wis remuk. Contonono lek digarap ngono ndak kersa iki contoni piye? Piye Nek njaluk tresno karo bojo. Ya salaman Oh sing halus. Kowe engko nek gelem salaman kok ngantek cium tanganku. Cium tangan. Iki padha karo ngambung hajar aswad. Lho, lho. Awakmu gelem ngambung tangane wong lanang padha karo ngambung ajar sahwat. Gak pengalaman. Pak minta Fajar kawat. hajar aswad. Bisa ora? Hajar aswat. Hajar aswad. Ngono lho. Hajar aswat. Lah, kowe pamit arek ning pasar saliman karo aku. Mas Edo, Dik Nunung. kula badhe pamit teng peken nggih. Arep ning pasar arep blonjo to sliramu. Elah ayune. Seneng banget aku nek nyawang kowe dandan nganggo makromah abang kok ayune. Lha niki sing ngumbasne lak jenengan. Iya, mosok sing numbasne aku ayune. Mungkin njaluk ditembasne napa, Mas? Sing warna ijo sing kaya ibu-ibu Fatayan ayune. Ayune tenan. Niki sing kuning dereng. Sing kuning ben kaya ibu-ibu PKK. Iso Saking senenge kowe pamit karo aku ning pasar ya Dik sing hati-hati, cium tangan, ngambung hajar aswad. Sahwat. Rungokno kupingmu. dadi ngekeki contoh para Ibu-ibu ki lho ben paham nek arep ning diae salaman karo bojone. Lah bojoku kek ya war-war metu blas ae. Ora Gak- tau salaman. gak tau pamit. Urung tau ngambung hajar aswad berarti bojomu. Loh, aku ya mengandung hajar aswat to, Mas. Kok iso iki lho? Loh, aku ngandung ora? Ya Nek ora kira-kira bojoku ngene. nek gelem salaman, Eh. plak bojomu ngambung hajar aswad. Sik, Mas. Nggih. Kok kowe mengandung ajar aswat iki dasare opo? Lah, jarene mau nek wong wedok pamitan gelem ngambung. Ora lho, apa wis ngerti jenenge ajar aswat iki kaya ngopo Paham bentuke? ora kowe hajar aswat ndi ngono ngerti ora to jane sing tak omong ki mudeng ora kowe hajar aswat. Ya ora. Lho, wong ora kok sombong. Hajar aswat ya. Hajar aswat ki watu sing nek kabah hajar kuwi watu, aswat kuwi ireng. Nek tanganmu kulite ireng ngene iki aswate akeh Mas. Nah, kuwi lho. Dadi ajar aswat ki ireng. Lah, Esuk bojoku lek pamit, nek nanti-nanti aku nyediani watu ireng gede. Lho ora sah. tanganmu iki lho, tanganmu iki gosoken karo areng. Dadi ben ketok ireng. Iki kita gak seneng aku. Kamu kulitnya ireng. Nyek.
Sampeyan nek karo aku yang ganteng aku. Loh, kok kelincipen kowe? Masyarakat Gempolan ki wis ngerti nek antarane Mas Yudo karo Mas Komet iki ganteng Pak Minto. Ora Mas Yudo ganteng tapi sepuh sing kono. Siapa awake dhewe. Kuwi meng nek mawadah. Yang ketiga kowe paham? Warohmah. Kuwi tegese wong loro kudu gelem sak omah. Lek bisa-bisa. Oh, ora iso. Wong loro kudu gelem sak omah, aja nganti nunut nggone wong tuwa, aja nganti nunut nggone mara tuwa. Mara tuwa dinunuti sesasi kuat, 2 sasi kuat, 3 sasi kuat, tapi genep setahun mesti suarane mantuku matane picek nan. Nah. Mula jenenge wong omah mak nek diarani lelomban ana madyaning samudra. Samudra. Ombake gedhe, piye awake dhewe sebagai rumah tangga wong lanang karo wong wedok numpak baitaning rumah tangga, paham baita ora kowe? Alah baita ya. Apa baita apa? Ya tunggale bayi. Aduh. Praune rumah tangga piye supaya keterak ombak ora golong komeng. Kowe kudu sing tetek tatak lan tangguh. Sing diomongne jenengan kali Pak Minto niki terlalu susah dipahami. Lah nek kowe duwe metode. Dadi wong arep omah-omah mas-mase mbak-mbak iki arep dadi nganten golek bojo nu bingung wedi. Wis sing gampang-gampang wae lah. Contoh umpama ora usah bebrayan samudra ning samudra. Saiki lek golek gampang wong omah mah prinsip awake dhewe kudu beda. Napa? Golek pangan dhewe-dhewe wong omah-omah. Wayah turu mlumpuk sing penak kuwi. Sing wedok TKI, sing lanang mergawe dhewe ning omah. Tukaran ya dinikmati itu proses. Wong omah-omah ora nek geger padu kuwi jenenge ora omah-omah. Wong pancen beda pikiran, beda ati ya panggah mesti geger, Mas. Berarti ati loro sing didadekno siji. Ora iso. Ati loro kudu iso dhewe-dhewe. Lho ngono. Didadekno siji dalam rumah tangga, Mas Komet. Berarti dilem. Ati loro Aduh, maksudnya pikiranmu karo pikirane bojomu kuwi dadekno sitok. Benret. Diduduk. Dak. Utekmu ki lho campurne uteke bojomu. Oh iya lah kok utek tok. Wong kok ora paham karo sanepan. Lah nek umpamane wong rumah tangga kok nganti ogak sak omah. Umpamane kowe kok ning Indonesia. Ya. Bojomu kok ning luar negeri. Nah, iso kalau mangsane iso dadi gegeran lho. Nggih to? Perceraian terbanyak itu karena apa? Karena rumah tangga sing wedok lunga adok. Sing ora dadi siji. Lah Yo, urung karuan Pak, malah penak sing wedok umpamane lunga nang Malaysia. Lah terus sing lanang memanajemen keuangan nang omah, terus tukokne elep, nggih cateran, tukokne odong-odong, nggih cateran anak-anak TK, studi tour, ya ta? Marai kowe iki urung paham. Kowe kan ora ngerti to lagune kan urung paham lagune. Lagu apa to? Gara-gara bojoku. Cangkemmu meneng asik. Alah roh aku iki campur sari. Gara-gara meneng asik. Tak suweki raiku lho kok. Suweki raiku. Gara-gara bojoku lunga. Gara-gara bojoku lunga. Gara-gara lah isa bojoku lunga. Ati iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca. Atiku keron Toronto alah. Isa kowe. Lah kuwi lagu ae kok. Bojoku lunga menyang Hong Kong. 3 taun omahku gedhong. Mobil mewah emas sak gentong. Ladang sawah sak enggon-enggon. Isa ternyata Pak Minto ya. Gathuk tenan. Bojoku lunga ning Malaysia. Tuku tanah di mana-mana. Hati ini semakin bahagia. Beli mobil merek Innova. Alah. Pokoke Bojoku lunga menyang Inggris. 3 tahun mobilku beres. Tak sawang bojoku manis. Mobil anyar kinyis-kinyis. Mergo gara-gara bojone kerja neng luar. Bojoku lunga neng Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Sawang. Lunga emang.
Ayo salah kok manuk dinggurke kurang kreatif. Sing apik kanggo patuladan anak putu kanggo tonton Hongkong, Malaysia, Inggris. Lah kok ning Singapura ora mule-mule? Lho, pancen ya golek penghasilan, duit gede, duit ombo kok gitu Pak Minto. Ya. Kok iso bojoku lunga neng Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Turu ijen nang dhuwur kasur. Manuk jengengek keplekno lagur. Mesti aku saurunge lunga nang Singapura. Timbangane nembang padha lanange digandengke Mas. Lah niki lho Pak. Sing salah satu golekno sing wedok aja banci. Iki wedok iki. Wedok kabeh. Wedok ta? Mula aku nek dikabari wayangan karo Pak Minto ngono seneng. Gandengi kuwi Mas Yuda. Oke. Nembang sing apik coba. Ya coba. Kali sinten Pak? Niki tok. Lilis. Oh Lilis. Ah, Oke karo oke. jenengan. Kesinilah Mbak Lilisku sayang. Loh. Pasangan ideal, pasangan. Kowe ya golek gandengan apa piye? Golek gandengan. Nah. Yang niki kula nggih to Pak. Aku kan karo Mbak Lilis. Ngono lho kowe karo Bu Sulami, karo Bu Pit Sulami. ngadeg kok Pit. Berarti kaplok Pak Widodo. Bendit. Tak goleke gandengan ora kena protes iki. Niki daleme sing gadah damel sing pundi to? Kae lho daleme sing gadah damel iki lho. Walah. Riko. Wis entuk gandengan iki lho. Kalau sing anu ki lho, pucuk dhuwur enek irunge ki lho. Musola Mas kae Mas. Musola. Oh musola. Loh, lagi apa nyapa? Ayo gandengan karo kono. Aku kan karo Mbak Lilis. Kok aduh men to Mas? Loh, kowe iki kok iso Nyapa, Dok? penyawangmu ki lho, penyawangmu mbok netramu Sing ngomong mau sing penting pokok aja lanang sapa. Oh nggih nggih nggih. Aku wedok lho Mas. Lah, Karep kula niku nang omah ya ngene, mosok ning kene ya ngene. ya ora apa-apa to ya. Nang omah kok. Ya ndak apa-apa sing penting kan semok. Tapi wong sing penting trima. trimo. Trimonen apa anane? Iya, Wis iya. to. Mati-mati. Sakmene gedene. Mas, Tapi, Mak, tidak apa-apa Mas. The Sayangku, beat is cintaku, beautiful, my Mas. darling, my love. I iya. can stop loving you. Aku tidak akan pernah berhenti untuk mencintaimu. Inggris, Mas. Bahasa Why do you love me? Oh. Mengapa engkau mencintaiku? Karena kamu ganteng, baik hati, Wow, dan pasangan juga serasi. bertanggung jawab sayangku. Ibarat bintang film dunia, kamu bagian Juliet, aku seperti Romeo. Romeo dan Juliet. Juliet. Ini Juliet dan ini pencopet. Ya. Tapi setore rene. Ayo coba Tapi kamu kan nek seperti iso apa? romantis koyok keluargaku Ayo, lho Mas. Aku Kayak kuwi lho, kayak bahasa Inggris ngono. alah, Kayak bahasa Inggris ki mang lho. you can me. Loh. Apa bu you can me ki apa? You can me ki apa? Jika kamu akan mencintaiku bahasa Inggrisnya I can stop loving you. Yes. Oh, yes, Kak. You and me yes no, yes no. Yes. Sayang, begitu besar rasa cintaku kepadamu. Sama saya. Aku ingin mempersembahkan sesuatu kepadamu. Apa itu? Aku akan ajak untuk berrekreasi. Kita Kemana? akan ke pantai. Ke pantai sayang, oh suka banget pakai Bagaimana? bikini yang seksi. Kamu berenang, aku mengejar di belakang. Iya. Kita sungguh-sungguh dunia milik kita berdua. Kita berenang ke Nyapa. pantai. Pantai, Mas. Iya iya. Aku jak ning pantai. Ojo niru nih. Tumbas no bikini kayak aku sing seksi ngono lho, Mas. Wong itu kok katok ngampret lho. Lah sampean tak tukokno bikinin terus nang pinggir pantai. Lah Lah nyapa? ngopo Lah, lah, lah. kok sampean guyu? Lah kok kaya kodok ditaleni. Lho karo bojo padha Ora ditarik. kena maido karo bojoku kudu dialembono. Ngono lho lek karo bojo Ya, mesti. nang pantai ngono yo kuwi. sayang yo nang pantai. Heeh. Heeh, nang pantai Nang karo pantai. nggawa teh botol. Awake Nyapa? dhewe, Nyapa nggo teh botol? dodol no. Rekreasi Kere Mas, apa? rekreasi, healing, kita healing. Healing. Jalan-jalan. Sayang, aku pengen makanan yang enak di pantai Habis dari sayang. pantai kita nanti di restoran, makanan kesukaanmu apa? Spaghetti. Wow, aku sangat suka dengan makanan Cina. Aku paling suka yapye, karena yapye adalah kesukaanku. Yapye. Wong sugih nek ngarani yapye. Capcay. Capcay, Cangkeme wong sayang. melarat, cangkeme wong melarat. Kamu sudah aku masakkan sendiri, ndak usah beli. Oh, masa apa? Rica-rica nyambe, ya. Kamu kan paling suka itu, ya lah. Wah, aku kuwi lek cabulmu. Lah terus opo? Liyane.
liyane. Yo rica-rica Aku kirek sebat- apa-apa ngono pisan. Yo malah kirek. Timbang angel-angel wong bojomu ki lho rica-ricanen. Lah ngono butuh piye? Habis kita makan kenyang, kamu makan spaghetti, Iya. aku makan yapye, kita akhirnya haus. Haus Kita minumnya. minum yus. Bagaimana Jus. kalau kita minum Jus. yus? Yus. Itu lidahnya orang melarat, Oh. karo orang sugih Yus. Yus apa? Yus. Yus. Aku juga yus juga. Mas mie, Mas. Mie. Angko awake dhewe yo tumbas yus. Yus ki apa? Wong melarat ora oleh muni yus, kowe jus kowe. Jus awake dhewe tuku jus debok ya. Jane oleh sepet ora Gak tebak. apa-apa. Apik jus glugu. Ben nyogrok cangkemmu. Ora aku rumah tanggaku dhewe ya Dik ya. Ma. Aku seneng sing bojo lemu-lemu ngene iki. Enak Awet. sing enak sing langsing. Alah tanggoku ndek bojo langsing mulih bar anu beceke gak nggo bojo. Lho kok iso? Ha digontek sepeda motor melebat. Saking Ora kurung. mungkin tak taleni dengan karet. Kuwi bojo apa gabah? Sing Iki penting lho. kan gak ucul, sing penting kan gak ucul. Saking begitu rasa cintaku Nek kepadamu. bojo lemu kaya ngene iki. Eh. Awake dhewe dekat dengan sedekah. Kok iso lho? Lho nek sepeda motoran mesti bocor, bangga bocor enak. Moga sakmene gedene. Dadi wong bagus. Sayang. Iya. Habis Makan di restoran, minum di restoran, kita ngantuk. Aku Ngantuk. ngantuk. Bagaimana kalau kita bubuk? Awin. Kita bubuk di hotel bintang 5 yang kasurnya empuk, AC-nya dingin, kita berpelukan. Lo udah berpeluk. Bubuk, Mas. Aku nanti Bubuk ning ya hotel. bubuk nang hotel. Boleh meluk gapura boleh. Kok gapura to? Lah iya wong enak sampeyan gedene. Lho, Mas ngene Ora lho. apa-apa iki lho. Sampean ki hemat. Ngejak aku ki hemat. Hemat piye tadi? Sama jane kos-kosan sing ora nek kasure ki hemat. Pangkah empuk ya. Pagampuk. Rumah Kelanono bojomu wis setengah jam nek pengen sikilmu kram ngene terus engko. Ora kaya bojoku iso mangku aku ya, Mas. Iya, Oh, dipangku coba. sayang. Iya, Ora bakal cukup lautan mangsi. Lho, iki langsung dicanda. Ya. Nah, jadi bojo ki awake cilik gampang le ngangkat. Lah ya ta Ayo. bojoku Enak. mesra jale bojoku. Mesra. Ibarat Apa kita iso, itu sering nonton film-film drama Cina Nah. antara keluarga Santoso dan Rizky Pratama dan juga keluarga Wijaya itu menjadi satu. Koncene lagu film CEO yang mengamar kuwi. Ngamar. Jadi bojoku iki dari keluarga Santoso, aku ki Rizky Pratama. Oh. Ya. Ora. Ayo tunjukkan. Ayo, isa brak aku. Ora mungkin. Sing apik. Lah nek kono nek pantese langsung digendong diangkat. Lah sakmene gedene to. Ora usah gendong mangku. Ya kudu aku diangkat. pengen. Ora iso. Aku ngangkat, kowe yo ngangkat. Dadi Oh. wong loro angkat-angkatan. Oke Mas, wong lanang kudu sembodo. Lanang. Ya. Sayang, ese apa? Selawase mangkoe. Kowe kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno tene apa Dik? Tak cukup tekan Hatiku ya mati. Eme apa Dik? Matamu. Becek. Matamu dhewe. Kok iso jujung ya nang maknyem. Tak langsung maknyang kaya aku. Lah iya, mau. Contone Pit, contone ning junjung Pit. Karo pemanasan kok. Pemanasan apa wong ora kenceng. Sayang, ese apa? selawase mangkoe. Kowe kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Pit, contono lek carane junjung ki piye Terus. diweni iso. Lah ngene lho. Ya Nah. cakne lah. Kuwi lah ya dang. Lah. Ya berat.
Ngono lho, contoh ngono iki. Pas omak nyeng ngono. Ngene jare kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga cak Ya kok. iya ngono ki lho apa? Gagah dibagi wong Ngono lanang. kuwi lho. Lanang rene ajine. Bojomu, Pak. Iya toh Mas kok aku ditumbruk ki. Bojo karo mbok nodai. Lah iya, kok bojone tanggane dikabrok. Anu ndak, aku diginikan sayang. Aku Dinikan kebablasan. dinikan. Alah, alasan ngono kuwi wong lanang ki. Yo, sampean kok Nesu to. Iki nek nesu mangan ndas. Lho, bisane opo kok yo? Ndas cilik tapi. dirayu. Wong nesu. Sayang, Ndas cilik. Heeh. Ndas cilik, ndas pitik lho Mas, pitik cilik. Oh, Tapi- ndas pitik. Ndas cilik. Nggih. Jebul sedeng kamu udah cilik. Iya toh Pin. Iya toh Pin. Ndas pitik lho Mbak. Pancene- Cilik to. Ngapa ndas pitik kok rayu apa enek? Oh iya ndas pitik iya. Anak cilik yo Mas. katanya perang-perang dino kan aku nggawa ndas. Dia seneng. Ah, nembang Mas. Hati-hati Ah, nek deleh ana ndas. pundutan lali janjine. Oke. Ah, ditambahi Mbak Suliseva, karo Mbak Luki, karo Mbak Widya. Yo, kaya ngapa? Entek, Apaan? melipir. Nah, coba. Ini ndak ilmik. Sisan cacah limo, Mbak Punjung, kaya ngapa? Yuk, lali janjine langsung dados. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Hijau, hijau, hijau mania. Hijau, hijau, hijau mania. Gaspol dangan, di gaspol dangan-dangan. Manukku siap nembak, poinku rada oyang. Yo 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 yo. Yo yo. Ya ya ya. Ya ya ya. Alangkah diri, alangkah diri. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawamu. Ya ya ya, ya ya ya. Mantiling ser sini. Halo kene. Halo kowe aman Jawa. Tak SMS ranggasi. Yen tak telepon malah kok pateni. Ya ya ya. Ya ya ya. Mangkel aku. Yo yo. Dadi Kaping ta? dalem. Niki kula gadah usul. Heeh. Mungkin Sekar Gadung ini damel KSSG Karaoke Syariah Sekar Gadung. Nah, bukake nak pas Ramadan tok. Heeh. Dadi niki kenging dipakaryane nek pas Ramadan nika buka karaoke tapi karaoke syariah. Lagune Wah. nggih Karaoke syariah maksude lagune pepeling ngono nggih. wis lagu adroh-adroh. Ngombene teh Solawatan. Nggih. Oh. Nah, masuk ora? Terus sing apa ki penyanyine anu nganggo jilbab. Jilbab sedaya niki tapi ninggal kono. Ning endi? Apane tinggal kono? Iki sing kono gak usah. Kan capek ngono lho ya. Sing lho. Wah. Iya. Wong terus Oh, niki lho iya, Pak iya. Minto. Heeh. Terus dagelan kondang lah kok karo tas cilik-cilik takoki, "Omahmu ndi, Lek?" Omahmu ndi, Lek? Ya, amoke bakul pentol lah. Heeh. Modele kaya karo kancane. Wis bolak-balik ngajak tos. Nah, Ya. Bantah terus. Iki ana pundutan tembang, Mas. Nggih, Ah, nggih, napa? negara angin. Oh, segara angin. Negara angin. Negara angin. Sampeyan kan yang nyiptakno negara udan, dadi udan angin. Sok. Kok malah gempa bumi.
Negara angin. Mbak Mita karo Mbak Diah. Mbak Mita karo Mbak Diah. Oke. Mbak Diah iki lho. Mbak Mita ya lumayan. Disepoti Mas iki anak wedok Mita Hiro Mikano karo Diah Setya Tuhu. Asline jenenge lek Sulipah to jane. Sulipah. Terus jeneng KTP namung Sulipah nggih. Heeh. Terus nama panggung diganti. Ganti. Oh iya. Lah kaset. Wis ngantuk iki. Ya. Selamat malam. Ditakoni coba ditakoni. Sugeng dalu selamat malam, Mas. Ngeten iki kan nggih padha imbange. Mbak piye Maksudmu kene Maksudem piye lah? Dia Iya, Mas. ini banyak yang tanya sekalian saya juga mau tanya. Kamu sudah punya pasangan belum? Urung jawab, ben dijawab sih. Sudah punya pasangan belum? Belum loh, Mas. Aku masih single. Kalau dunia ini adanya orang pria cuma Pak Yuda sama saya, pilih mana? Bunuh diri. Lek gak bunuh diri to, Mbak? Lah kok ora nganggur. Gak enak sing dipilih. Padha laene. Padha welek-elek. Kamu jangan gitu. Hai Mbak Iromi. Hai. Hei, Nah, asli saka Jepang iki. Oh, Hai iki masuk angin. Nek Jepang hai to. Iya. Aku wingi Jepang kok ikah ngono. Iki Jepang kuwi sing Jepang beda. Jepangmu sing mbok delok. Menawa X marai. aku lho. Nggone Mita ki sik rada enek sing ireng-ireng, nek nggonmu sing kok delok kuwi putih kabeh merusuh, Mas. Apa Mbak sing ireng? Badannya itu loh. Mbak Mita Hiromi. Full HD. Ini sekarang ini masih di bangku sekolah atau sudah lulus? Sekolah. Oh, masih sekolah ya? Iya. Apa betul masih sekolah? PAUD. Oh. Samene Paut. Memang disenengi karo gurune, rencana kan arep ditengi. Ngawur. Wong kok ini kalau boleh kita berkenalan, Mbak Mita, kamu punya uang 2.000 ya? Buat apa? Buat parkir hatiku ke hatimu. Aja ngono. Aku ora betah. Ngono wae, Dek. Mas, aku gombel anak kayakku. Iya. Kamu punya uang 2,5 juta enggak? Gak duwe aku ora. Arep nggo apa lho? Wah, utang to, Mas. Arep nggo apa? Tak Akeh minggat. Tak kira belum bayar mekar. Hanya apa njaluk 2.000. Mbak Mita, Iya, ya. kamu sudah punya rumah? Udah. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Oh, susah tak geraji garismu. Kancamu ki lho, Lek, kancamu. Aku iya, Lek. Sing hati-hati. Ya, Lek ya. Dia, Dalam, Mas. kamu punya rumah? Punya lah, Mas. Tak dole. Anu to, dirayu. Gua mau piye to, Mas? Aku nak ngerayu gak Aku iso. punya rumah, aku punya tangga. Terus? Bagaimana kalau kita berumah Rumah tangga? tangga. Rumah tangga omah-omah. Iya. Aku gak iso to, Mas. Nek langsung kok des ngono ae. Terus piye maksud nek des sing piye? Lah aku kenal bojoku telung tak ulane bojoku meteng bapak tok dadi. Lah sing siji lho melu sapa? Lah kuwi urung petuk wis tak angen-angen. Wong kok iso. Mas Komet, Nggih. ini kita bisa melihat kalau seorang wanita dengan postur tinggi semampai seperti ini pasti dan sangat yakin, hakul yakin suaranya pasti enak. Ora mesti. Loh, boleh dicoba? Nah, dicoba. Boleh dicoba, nggak kalah dong sama milikmu karena ini adalah milik I. Oh iki ndelok ruang udarane mesti dhuwur suarane. Nggak Coba, bisa kayak dong. apa Mas Yuda? Coba dites. Negara angin. Negara angin. Sak pira Mas negarane? Ya seangin lah. Ya bolak-balik dijak. Bolak-balik. Dalang kondang Karanganyar Mas Laras Anggit Jokowi. Ah, iya. Jokowi kok Mas. Prabowo ding Prabowo. Laras Laras Prabowo. Anggit Prabowo. Kapisapan wanako Dia lho. Sing di kene. Gayuh tresna murasani wis ra mungkin wis pita semenjak jarak teko Standar. tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya Ternyata deh, ternyata.
Oh. Alah jauh dong Mas. dengan milik ae. Syukurane gorane gringgingen. Nah diajari Mas Ayo Komet. sing enak. Ternyata kok nak dingin gak ngene Mas. Ini loh contoh, ayo sayang kasih kamu contoh sedikit saja biar mereka paham. Ternyata Dengarkan dong telingamu. Dasar telinga amandel. Gulu gulu. Ayo merembet yang Telinga kuping. kopok. Alah. Jaluk orang liter. apa ya? Gue jamu. Iya. Ya ora usah ogah-ogah njaluk 2 liter piye enak. Ternyata Ayo kamu dong kasih contoh. Ini tak kencengane baute. Ya. Ayo. Ternyata ayo deh. Ternyata LDR baik tenang. Nah coba ganti ngono. Yo. Ngaprunten bro. Nggih, enterne nggih ngenterin ri. Suara rer marer kaya ngundur rer. Kok malah Iki kita marer sampe. suara rer barang. Sing diwateri iki lek diarani sone sing ndak apik. Iki surer-surer tak keprok. Nah awake dhewe gak apa-apa lah ngono pas Pak Minto kok sururur dor pitonor ngono. Malah Ora. sururur dor pitonor. Iki sone penak-penak ayo tak tarik napas. Alah wong lara mengi kaya mbok. Tarik napas. Tarik lagi. Oh ya ampun tarik. Aduh wis. Iso apa ora tejane kowe iki lho. Ayo iki terae sabun. Ora ngono mau mbok pamerne jare inilah istriku. Ini penak Mas. Nduk iki penak. Ternyata LDR pahit tenan. Paling mergo gak enek musike lho, Mas. Oh ngono. Nek langsung musik. Paling iso. Oh, Oh, Jajal, berarti diminta dijajal. dengan musik, dengan musik. wonten permintaan negara. Angin. MC Nono Mas sing apik Mas. Kaya MC dangdut. Mari kita sambit. Mari kita sambut. Ngono kuwi Mas. Oke, salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Spesial untuk Gempolan tentunya. Hadir untuk Anda semuanya negara angin cow. Ada dia I love you. Dan juga Iki lho. Ada Ozaru Osaka. Apa? Mita. Urkano. Mita. Silakan tuh. Angel jenenge. Dengan lagunya Dengan lagunya Negara Angin bersama Sekar Gadung. Yuk. Nah, angger. Sembah nuwun Thank you very negara much. angin sampun katur. Siap. Gandeng kabeh mau ki nuting jaman kelakone Mas Nggih. Yuda, Mas Komet. Nggih. Awake dhewe kudu nuruti apa sing dadi panyuwun gending. Nggih ibarate bakul kedah saged menapa menika permintaan sing para sing mundhut kudu dilayani, kudu diladeni. Ha nggih. Nggih, nut jaman kelakone kok Mas. Ngerti apa ora kuwi nek jaman kelakone iki Komet ki? Mboten. Hah? Ya menyesuaikan zamane ngono Ya, ya Iya. menyesuaikan dengan eranya, Nah. menyesuaikan dengan zamannya. Mungkin no. Ah. Nek mbiyen ki sinden wong siji ning ngarepe tukang gender, saiki sinden ya lho. Ah, Iki semene kae. cantik-cantik. Ah. Nggih. Iki garapan Sekar Gadung diaturke Mas Siap, Yuda. siap, nggih, nggih. Saya tresna jangkep sak bawane. saya Nyuwun tresna. saka panjenengane sinden papat wit saka Mbak Sulis, Sulis, nganti tekan Ekawati. Mbak Unjuk Mbak Diah. Iya, Mbak Diah. Mbak Mengko Mbak Lilis ada tembang tersendiri. tersendiri Mbak Ah, Lilis iya. sampean kok rahasia. Anu, koleksi. Menika kula aturaken dhateng para sepuh ingkang keparenggah nderek wungon wonten dalempun Bapak Widodo Ibu Sulami. Tembangipun Saya Tresna dengan harapan Oke. temanten sakloron mboten semakin renggang ning Saya Tresna sak Tambah lawase. cintane. Ya, betul, Siap. heeh. Ya, kaya ngapa? Nganggo bawa asmarandana. Yuk. Nyuwun ting Mas. Keperanan sa
jroning ati. Terjemahke Mas Yuda, kepranan sakjroning ati. Jatuh cinta di dalam hati. Ya. Lalu selanjutnya Ya, silakan. Rindu wengi tansah godha. Siang malam hanya menggoda menggoda siapa? dirimu. Aduh, aduh, aduh. Masa ya nek ngono nih. Pancen nekat deto yane. Ayo Met, artikan. Pancen gedhi usahane. Nganti tembus jroning dada. Saben bengi ora turu. Iya mergo ora ngantuk kok. Kelingan mani ing Bagus. Nah, Menika kok tembange saya tresno. cengkoke kok apik ten Mbak Lis. Cengkoke Mas Anggit iki. Nah, Deloken kon Mas nyoba Anggit lek iki saya lagi. apik dek. Mas Jajal, sampean gawe sing ngono Winter Mas Anggit ini gawe cengkok lho. Mas Anggit laras Jokowi. ayo diangkat. Kaya wong kang nandang wuyung. Yuk, kaya ngapa? Dados yuk. Kaya wong kandang oyong saben bengi among gayung merana mrene tansah bingung nganti kaya wong kang gumrah.
lepong Mas. Yo. Iya, iya, iya.
Mas Komet aja nganti kali kalah karo Pesinden Sekar Gadung. Ayo. Kok kowe aja nganti kali. Kalah karo Pesinden Sekar Gadung. Nah coba diketokke powere duet karo Mbak Lilis Karnali. Ayo. Tang. Apa kowe arep nyanyi apa? Loh, dangdut napa campur sari? Dangdut no. Oh, dangdut. Oke. Ya. Nganti elek tenono Ateni. Suaramu lho digawe kaya suara Roma. Heeh. Wis, Roma kelapa. biskuit. Tur yo sing mesra. Goleke gawean nyenengke kok ya. Gue pengen. Ora, aku nang omah duwe papat kok. Weh. Apa Mas Papat? Aku, yang kayak aku. Iki lho di papat dari ngomong. Yuk bersama Mas Yudo CS. Mas Yudo, niki kula mudhun ganti anak lanang satu tembang nandur ngunduh. Yuk, Oke, kaya ngapa? oke. Langsung dados yuk. Jelek,